saya sing rukun gotong royong nyambut gawe ana dewa lang-lang lara disanterke daleme cedak maring ampirke Pak Joko nyangking bakar kenca nane iya ya iya isine donga sekarane ayo bangun negarane murah sandang lawan gawe kupan janur sing tuwa menawi lepat nyuwun pangapura genduk yandhe ya iku bagi ya jotirujak lamun guru sate wong melek saged nerima Cih, Abah Suwadi wonten Kalimantan Tengah. Salam Salam kaki Mbak Waryati. Sehat selalu, amin ya. Sampun Abah. Sampun tentu doa yang sama kagem panjenengan. Oke Mbak Wari, menika saking Abah Suwadi Kalimantan Tengah. Oh, matur sembah Panjenengan nuwun. didoakan sehat selalu meneh ditimbali merono. Tak tunggu loh. Ya tenan kok Abah Suwadi kok. Tanteni. Apa aku budal dhewe sesuk? Lho, bahaya nih budal dhewe. Ya budal wong loro karo aku. Ngono ya. Tambah nemen tapi. Tambah parah. Heeh. Mulai malah kok tambah gede. Nggih. Niku anu sing ten Kalimantan Abah Suwati nyuwun dipun kintuni gendeng. Sing Semoga nyemeng-nyemeng. rezekinipun kathah saged timbali kula sak kanca sedaya. Amin. Tak doake. Nggih kangge Kali Kunci, keluarga besar Kali Kunci saking Bapak Suwati Kalimantan Tengah. Nuwun. Monggo Mbak Wari dilanjut. Nerepos pita genas genes tak selae warnaning kusuming ora sanpa pinta bapakne dhewe sanpa pinta jamangka marang priya
supaya makmur yo ayo kabut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apes ayo sing kiat yen pengen urip kamulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas nunda padha kiat yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo kabut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apes ayo sing kiat yen pengen urip kamulya gini kelan terang banjir buat Garangan Surabaya apa bisa hebat menonton Abah Suwati Kalimantan Tengah salam kagem keluarga wonten Kali Kunci Gedungan Bejanegara ya wonten dalam Kali Kunci salam kagem Abah Suwati Oke, salam kagem Bapak Garangan nggih. niki Nggih, longa-longa teng Garangan Surabaya Garangan Surabaya. ketok sirah tunggal tungkul kate mencolot ya Sirah ketok kok ngene. heeh gitu ya Cek batuk bat Ya mapak longgo madhep karo sila jeneng iki adem dhewe ya to wae yo diombe bebarengan wae agawe maremen sana nanging
Sepuluh gedung adem Bojonegoro berangkat Treme Logong. Saya merah
delok Kang Yu. Tuku kacang nu delok Kang. Nggih, sipir balik kangge Mas Minut Aminuddin. Salamipun buat Pak Warto. Ya. Menit tanggal 22 diparani to Pak Warto karo Mas Minut. Semono nono kowe janji karo aku ning saiki kowe ngingkari janjimu yen aku kangen karo sliramu oh yeah tak sawang-sawang yen aku kangen karo dirimu aduh mas rek tak elus-elus fotomu ning HP-ku apa kowe ra krasa tak batin saben dina fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku
Kastur Bruk spesial Pak Gagu Cerme sing nguasai Polowijo Cerme nggih. Pak Gagu Cerme sing nguasai Polowijo Cerme saking Pak Rena Kapak Bapak Yantomo Kastur Bruk. Pak Nopi Sugijan wonten Kasem Lumabang. Jan ado panggonane rumangsa caket kena sun bebrayan apa iki labuh tresnaku mulai
Mas Omek semangat mangan marning kae.
Alah keri kanggo dijaga tawang suaramu kelingan manise semu kang tansah lelengku saya gawe kangene atiku lara nelongso rasa kebak sajrone dodo sapine uripku ora endah yen tanpa siramu Kodene krimis wayang-wangi saya nambahi kangene ngati panglipur koma nyawa kota kaya ngene rasane kangen bojo nelongso karasa kebak sajrone dodo semene uripku ora endah yen tanpa sliramu ngesaki saelengku ku paten nono wae Ya Dik. pisah karo kowe Yo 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 yo. tangismu ana panggonku kanggo tutup pengising atimu Mas Omek. tatune atiku iki Ya Dik. mama sliramu sing bisa nambani Tumbang. Jos jos. Belum nangka paribasan tresnamu jebul etok-etokan Tolong aku iki. Aja nanti aku bocah. ala katir Trit malah sono awak iki. Aku pengen cek cak-cake yo kok wangis temen atimu tanpa dosa kowe ninggal aku juragane bakat maneh. taline tresno Ya kapanekno Dik. aja nganti bubar ilang ospro Kita kelantar berjumpa Mas Omek yang ada di Malaysia. Selamat menonton live streaming. Abah Suwati, Kabupaten Kalimantan Tengah. Dia kagak keluarga besar waktu dalam Kali Kunci. Abah Suwati. Mas Minut Aminuddin, mat menonton. Pak Vina, Ibu Eda Vina Kendung, mat nonton.
Bojonegoro. Nelongsa Ya, Dek. yen bengi sepi Tobat. Kudu tak tangis ya. sesat wirane kataning mata Ora suwe. aja suwe-suwe Kang Mas Ora di Bali. tinggal bali tenan ya Ya, adem-ademan gak balik beto. Ora citra. Tapi janji. mong balengku Kang Mas Aku emoh. Lamah kepiye to Yen sayang? mbok tinggal Apa rapi kok wisan? Aku ditinggal rapi mas. aku bingung. Lah aku piye? Lah yo aku piye? Rukun saka ayun Kudu tak tangis ya. yen rino Aku piye? nalaksa aku terpi Sana, yen sana. bengi sepi prasasat liramu katane mata Ora suwi Soje aku Panggi bali. Ya. Nang Bali cek dalu lho Gruntal ngono kok Nara citra. Sa Aku bakal neteti. Bali oje enek paksi ngono gak ngerti lho piye wong waling Meleng apa Kang Mas? aja nganti lali Ora. Aku mung panas kelingan nalikane biyen urip bebarengan Senajan wis pisah suwe rasa kangen mas Yakin